Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel Gamis Kebomalo pemirsa. Madul Davin kangen kadang kalau dolan rene ngene kuwi. Wah kok ngono Mas Jojo ngono. Dek senene kene kena apa? Niki luwak dalam arti ngene lho. Luas iki dalam arti akeh bekecote, akeh manuk senenge mbuh ini pemirsa. Sabar amat hei. Coba. Ayo. Adai. Awas sik. Kayak banyu. Ya, kayak banyu. Kayak banyu, Bin. Alah entuk bekecot. Sabar Wes porong, hop. Entuk bekecot 2 ada, Bin. Iya, Bin. Iki montore Mas Kacak wonge ning ndi mang? Kok apa maton? Oh iya ndelok Pin. Iya. Entuk 2. Sapa sing pengen dolarene mampir tak kei lumbu. Lumbune ora sepiro payu taun iki pemirsa. Wah sakmene iki. Lah aku dhewean sepiro lho Mas Santo ki ora doyan lumbu. Jare nek dimasak iku Bu jangannya koyo iler lah mantra kan ini iki pemirsa tuh gak gelem Itu yang pertama golek keong Dapin ya Pin iki bareng tuh si Jojo usaha Adek ayo Dek terus kayak mangan kok mantap dadah mbahku oke pemirsa gimana yo gak nyono Pak Idolan ini anjen lagi Davin pemirsa sing kangen pengen dolan ini deh aku arep golek iku deh keong gak ngono deh ana susuk manuk ngono ya jeneng bocah sakniki bisa mau Pak ambek iku dilek-dilek ya gimana aku ora gak rencana nih apa ngonten mumpung David dolan rene ben duwe celengan konten iki saya iki jagung tak isi pemirsa apa jenenge nek pitikmu jaluk mangan kuwi yo mbek sae-sae kumurung sae-sae pemirsa tak go medine engko nek amis soalnya tipak ndok tipak apa ayam jadi tak cuci sih ini ki aku yo pemirsa baratus tapi aku sholat dek mama sholat iki ceritanya kan aku ngontenku sore ke sholat asar terus aku ki mbah sore jadi sesuk ngono aku ngonten jadi gak keganggu nyuci karena aku sak nyuci manual ya aku ngeloro ae pemirsa misal apa tuku mesin cuci mbah urung kepikiran masa nek klambi mok wong lo grintir kecuali biyen nang Jepon keluargane akeh yo pas aku sak nang Jepon aku tuku mesin cuci terus winginane rusak mesin cuci nih mbah ketake wis awang tuku neh mbah kena apa rusak era dino ora tau dindo malah bisa ini begini ki aku noto hanger misalnya terusan
nyuci, aku nek sore nyuci dadi lamun tak tutup jujur dolanan. Memang yo Pak terakhir sore-sore mbek tilik-tilik yo mungkin yo nang omah niku yo suntuk aku kadang nek suntuk kan dolan merah misalnya gak ngono nang ndi nang pasar kadang kala nang ngene tanggoku blonjo mbek jagongan. Ya wis ngono kuwi pemirsa. Misal metu ado iki nek wis sore kan aku gak mungkin gak wani aku. Misal yo pengen ndi nang Jepang ku yo sampe Mas Santo masalah yo ngono kuwi. Aku nek dhewean mungkin wani, makne aku nggo bocah cilik pemirsa. Kan urung tegen jojo nang guri. Mulane aku nek nang Jepang iki ngenteni Mas Anto soalé 10 kilometer ku alas tok. Wedine nek ana apa-apa nek dhewean misal yo ora nggo bocah, wani ae aku pemirsa angger gak bengi. Iki. Ya wis aku ngene iki pemirsa nek wis nek sore niki nek sekirane ketoke hormati Pak Opol wis tak konsik. Wow, lagi tak cuci. Aku yo arep iku pemirsa. Noto hanger ya terus sampai mandi. Memang loh Davin dolan. Davin tereng no kuwi seneng dolan rene iki karena apa niki ya cara monone ya alam lah bocah sakmono kan seneng explore ya pemirsa. Cah sak Davin iki seneng explore. Golek keong, Ferry kadang dijak rene ibu seneng ibu. Bu Eka, aku ki Bu Eka. Aku apa golek telur keong sing rupane pink. Ada, Meng. Kok engko tak idai lho, Meng. Kegiatanku yang ini iki pemirsa ibu-ibu. Jadi sesuk aku ngonten, sorene aku nyuci. Mau yo. Lah Pak ya lah, tak konten aku yo ngono. Aku mbek anguk ki. Pitikku angkrem pemirsa. Meng, ayo Meng. Terayo. Sukete. Wis karek nyuci. Ya mandi aku wis nopo salenku purung memang pemirsa. Nek wis salat asar niki kan ayam insyaallah adol sore ngopeni bocah sik nek pure. Pemirsa. Tutup ini sik. Tutupi nek wis ngene iki wis sore niki. Wis ngejangan purung ya. Lali. Aku hari ini ngoseng. Aku ki dikit biar mulai seneng ngoseng-ngoseng pemirsa piye. Seneng ngoseng-ngoseng. Wis tak. Kuwi jojo sop pentol. Aku ngoseng sawi. Mas yo gak tak lebokno kontolahno aku tetep masak aku terus piye guys. Tak lebokno iku, tak ngetes sik jangane sop. Mambu ora gak mambu. Tak ngetes sik pemirsa. Iki durasi ku wis bar porong. Wong judan mewah pemirsa kaya. Tak sayur jojo aku pemirsa. Sayur sop pentol asli. Wis bareng nake oseng-oseng bu. Iki gasku yo apik entek. Muga-muga enteki sesuk. Nek entek engko bengi. Yo bakalku kene iki akeh pemirsa, misal kene entek liyane ana. Yo gelem ngeterno. Pange gelem ngeterno. Bisane nek kene iki ngeterno iki tambah 500 1000 apa 500 yo. Nek gelem ngeterno, nek gak yo misal aqua asli 20 nek mbek ngeterno 21 ya ora masalah sih gak kangelan lho aku cah edok iki rada kangelan pemirsa nek ambek anakku juga iso jadi kadang kalau iki gasku wayah entek banyuku alhamdulillah isih tak kon ngeterno tonggoku aku nek ini nek sore nek kadang Pak dolan apa Davin dolan nek sebar kabeh
Ya ngono kuwi mang nata hanger terus ngejangan dadi engko karek mangan neh suju. Tak ngerti kabeh aku ki paling seneng ngoseng sawi bumbune tak ulek ngene iki lho pemirsa. Piye yo jenenge piye cah? Seneng piye aku nek pertumisan iki ket ben mula bukan karena irit atau apa yo seneng ae ngono. Kok celban-celbung kok winginane nukoni dulurku wedok dagangane cah kok ana gurita tak tuku. Kuwi aku ge iki lho masak dhewe gurita. Biasane iki kadang pesen jaman aku ning Jepang kuwi. Kan karena apa jenenge duwe cah cilik aku alah biyen kan cucu isik cilik. Isik brangkang ngono kae. Aku pesen saiki omah dhewe halong masak kok aku ngono ambek trembek nukoni dagangane dulurku wedok aku yo ngono pemirsa. Wis pemirsa ya tak tutup dulu. Ya iki mang kegiatane ngonten Pak dolan. Jojo kangen Rene kok Jojo. Davin kangen Rene ta nek kangen sedulukne wis marem cah kuwi seneng nang ngene iki. Cara monone dek iki nek sak Davin explore wong apa jenenge mau dolanan ambek Jojo barang. Bude, aku tak mantuk ya, Kayaknya tak go mantuk deh nggih, aku ya ngono. Seneng pemirsa ya. Tak tutup dulu kontenku ya iki nang. Seru-seruan didolani ponakanku. Ayo Rene iki mang trayo. Karo tilik-tilik kene. Aku padahal agek bar bloko dolan wingi. Atre dolan gak bendino pemirsa. Pembek nganguk Mbah apa perkara bar jagungan karo bakul gedang tekno Pak ndelok gedange isek mentah lek ngono. Tak kon ngedol pake pemirsa wis mateng ben dienggo bensin ben dienggo nganu sing jere pake pemirsa kok sing nang kene ambek tak iku tak tilik-tilik yo nek mateng kan ben didol nek ana bakul liwat yo tak wehno. Tetap semangat untuk hari ini. Pokoknya aja lali lah kamu sampai kelas kopi nak nombor kelas sing akeh. Tetap semangat untuk hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.